Halo guys, tuku bakso nih Mbak Sus. Nostalgia. Aku pengen pangling. Pangling Mak. Biar aneh nggih Mak. Lah iya. Iki asli. Asli saniki. Mak kula mendhet pentole nggih. Halo guys. Kan bisa mas. Ambil somene nandi yo. Somene wonten Mak? Urung ono isikane. Oh, nggih pun. Iki apa sih sing anu? Sing telur. Heeh. Bu, telur sing pundi? Telurnya pundi, Mak? Ya iku telare. Oh niki. Heeh. Ketok Bu. Bisa mas. Jadi jepang. Amit nggih. Pun Mak. Anu Halo guys. Bakso nih Mbak Sus guys. Rasanya masih tetap sama kayak yang dulu di belakangnya Pasar Batu. Nostalgia dulu, zaman kerja dulu. Guys. Sebenarnya guys kameranya welek. Kecap apa? Mak apa pesen sampean mboten enten ah? ono iki mbake kali prei mbak kerja. Oh lah. Mbak Sus. Sus, aku bae. Adik, apa sekolah mari? Nggih. Enten apa Mak? Teh hangat. Pinto ya, es pinto ya. Vinto abet. Heeh. Merah mbek anggur ya. Nggih pun. Rabi apa kerja nek Jon? Olah rek mampir tuku foam iki mang bakule tibake koncone dhewe. Iki lho guys. Iki foame. Udan guys, kebeteng. Kebeteng ning gone tukune Nopi iki lho. Lho. Mari tuku foam. Wakeh yo. Ya pengen iki guys. Nengai kilo guys. Niyo iki tak takon gak ono koyo kayak kopi. Wis untune anyar, gak selamatan. 3 tahun. Masuk gak tau ketemuan sini yo. Iki kayak vakum mandol. Iki kayak nyedot vakum ah. Vakum gondol. Saya kayak nyedot vakum ndi? Aduh. Iku new balon ah. Can you balon? Iya. Oh alah. Oh iki. Oh nek kene guys lek gawe kopi. Ya Allah. Ya apa ki apa dol? Bisa nyosop-nyosop deh gini. Pantat apa? Mau kali apa aku upload raimu kan. Alah ora apa-apa, kok iso dikaploki areng kilo. Apa ki dol? Katen bat. Apa ki? Apa sih iku lilin? Apa ya ini yo? Dan ono nih wong golek ngene iki dol. Banyak sekali. Ayo kok cuci lagi grebek. Dilantang ngocerem. Kon gerebek kerja. Ya ampun guys, kilo tilan oleh berkat iki lho. Tekok buka. Nyelameti apa mah? Iya paling yo mari kok batu guys. Golek foam iki sesuk gawe ngirim nang Mas Mamu karo Mbak Dina Mojokerto. Ini yang ini ke Jogja. Yes guys aku tak mereview makan dulu. Oke. Si guys.
Aku tak buka Magicom. Mari kita ketemu jam ya Allah sekali buka wake. Sedikit saja guys. Ada sambal goreng usus, telur ati, mie, tahu, terus sampai endok kayak kah? Duh bumbunya Chan. Monggo guys makan dulu. Apa lagi? Lebih. Ini habis belanja tomat, tempe, pero. Kok orang goreng mendol ya, Mas? Hewa. Mau? Kok goreng mendol? Bismillahirrahmanirrahim. Monggo makan, guys. Jangan iki yo enak, guys. Coba jangan nih guys. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Kentelet guys. Dari Bogong. Dari Dewi ini. Terus sempurna ya. Oke ya. Habis ini lagi. Bentar ya. Ayo makan guys. Tapi Niko kon winginane kok. Iya, anu. Tak ngerak-erakan. Wis, Iku aku terang untuk pring. saraan sing gendi ku. Ya berita nah. Oh tak pengen nganu karo sapine tak pengen nitipno ndek dhisik. Ya coba-coba. Jangan berangkat. Ini kata jais.